Tanggapan itu mangkat toh. Yuk, nanti telaske ganti lagu. Yuk. Bye.
mula wong tresno. Cawali Sound System Multimedia Air minum kita aqua.
butuh aku. MC-nya pede banget. Tiwas pede mas, mas. Mas Pur langsung kewaleh. Ora kondo-kondo. Yo. Warna abang tondo isi prawa sikade Thank you.
opo kae impon wati wiwit miyen tumeka saiki aku pokae bapak cerita wayah wengi nganti dak anrino ayo nduk manggo mandek iya ngerti nak penyanyine kuwi cilik-cilik laras campur sari ini wong digawe cerah foto iya kuwi jenenge yen lewat aku ke pokahe biyen tak goler ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isi wiwit biyen tumeka saiki aku pokae bapak crito wayah wengi nganti datan rino air minum kita aqua mantep nih. Yo!